أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله رب العالمين والأمر بالتقوى وصية الله للأولين والآخرين وعلامة المؤمنين ورسالة المتقين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Kaum muslimin muslimat jamaah salat Id rahimakumullah. Dinten menika kita patut bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi dumuginipun Riyadin Idul Fitri tahun 1442 Hijriah ingkang dados pertondo pungkasanipun ibadah siang Ramadan ingkang sampun kita lampahi setunggal wulan muput. Wulan Ramadan ingkang kebak rahmat lan maghfirah punika samenika sampun kliwat. Kita dilaraken kanthi ucapan takbir, tahmid lan tasbih minangka ungkapan rasa syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala atas sedaya pitulunganipun. Kaum muslimin muslimat jamaah salat Id rahimakumullah. Sesampun kita nindakaken bayar zakat fitrah, nembiki mawon kita sareng-sareng nindakaken salat Id samenika monggo kita buktiaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi berusaha netepi lan nambahi takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nindakaken perintahipun lan nabi awisanipun. Kados dawuhipun Allah wonten ing setunggalipun ayat Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqullaha mastata'tum wasma'u wa athi'u anfiqu khairul li anfusikum. Ingkang atasipun wallahu a'lam bishawab. Mongko wedya sira kabeh marang Allah sakemampuan sira kabeh mirengno lan manuto sira kabeh lan padha nafakono sira kabeh marang perkara kang bagus kangge sira kabeh. Salajengipun mau kita ningkataken ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten kahanan punapa kemawon sarta ing pundi kemawon sami ugi ing dalem kawontenan bingah utawi susah nalika piyambakan utawi sarengan keluarga lan rencang-rencang. Setengah saking takwa dhateng Allah inggih punika nglampahi sabar ing dalem ngadepi musibah lan ujian napa kemawon ing tumrap dhateng kita, keluarga, kelompok lan bangsa kita. Kita kedah sadar bilih kita sedaya punika kagunganipun Allah lan badhe ninggalaken donya punika sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Kados ingkang kita mangertosi sesarengan pilih dibalik kebahagiaan kebungaan kanthi dumuginipun Riyadin Idul Fitri punika wonten raos pihatos ingkang menyelimuti manah kita sedaya sebab sampun sawetawis wonten setunggalipun cobaan arupi wabah virus ingkang dipun wastani COVID-19 utawi virus corona. Setunggalipun penyakit ganas ingkang cepet anggenipun nular, ingkang saderengipun namung wonten negeri manca samenika sampun dumugi Indonesia. Sehingga ing dinten Riyadin punika kranten wontenipun virus punika ingkang dereng dipun penggaliaken dan dipun panggihaken obatipun utawi vaksinipun. Kita boten saged bebas nglaksanaken silaturahim kados dinten Riyadin saderengipun keranten sasampunipun virus punika dumugi negeri kita lan sampun kathah korbanipun. Salajengipun pemerintah nerapaken peraturan ingkang magayutan kalian virus punika ingkang kedah kita patuhi. Lan nerapaken physical distancing utawi menjaga jarak antawisipun setunggal lan setunggalipun boten bareng cecaketan kalian tiang sanes sehingga ing Riyadin punika kita boten saged bebas silaturahim
ing antawisipun para sederek lan kerabat ugi para kanca. Cekap kita silaturahim kanthi lantaran media sosial utawi menawi rawuh kita cukup kangge pangapuntenan kanthi ikror kiwala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampun dados kawuningan bilih musibah wabah ingkang sampun temurun menika saking Allah Subhanahu wa taala ingkang boten saged dipun tolak. Agami Islam merintahaken dhateng sinten kemawon ingkang dereng ketularan wabah supados menghindar saking wabah menika. Hal menika hukumipun wajib kagem ingkang sampun ketapratan wabah menika wajib berusaha ngobati penyakit kanthi miderek nasihatipun para dokter ingkang menangani penyakit menika. Kita kedah memahami bilih setengah saking usaha menghindar saking wabah menika kanthi manut protokol kesehatan ingkang sampun ditetepaken pemerintah. Hal menika tentu langkung sae tinimbang mengobati. Wonten pepatah ingkang nyebataken mencegah lebih baik daripada mengobati. Selama wabah COVID-19 menika taksih mewabah, kita sedaya kedah nerapaken protokol kesehatan saking pemerintah ing antawisipun jaga jarak utawi physical distancing. Terus keranten Allah ugi nglarang dhateng kawulanipun saking dumawah dhateng kerusakan. Kados ingkang kasebat wonten ing Al-Qur'an, wala talqu biaidikum ila tahluka. Artosipun lan sira kabeh aja nibahaken awak sira kabeh marang kerusakan. Surat Quran surat Al-Baqarah ayat 100 sang dosa gangsal. Para sederek muslimin muslimat jamaah Idul Fitri ingkang dirahmati Allah. Kejawi saking menjaga jarak punika, pemerintah ugi nerapaken pinten-pinten aturan lintunipun kagem rakyatipun kadosta PSBB utawi pembatasan sosial berskala besar wonten ing pinten-pinten wilayah ngantos larangan mudik lan lintunipun. Ingkang sedaya menika tujuanipun kagem memutus mata rantai COVID-19 ingkang menyebar ing negeri Indonesia menika. Keranten wabah menika kejam tumrap jiwanipun manungsa ugi nyebabaken dampak ingkang ageng ing dalem meratanipun perekonomian kagem rakyat lan negeri Indonesia. Perlu dipun mengertosi bilih kagem nangani wabah menika pemerintah ngantos ngedalaken anggaran saking APBN kirang langkung 200 triliun rupiah. Masyarakat ugi kathah ingkang kelangan sumber nafkah keranten dipun PHK lan boten saged nglampahaken usaha keranten wonten PSBB lan pembatasan lintunipun. Kita tentu boten saged bayangaken kados pundi dampak yang kita alami utaminipun ing dalam sektor ekonomi menawi musibah pandemi menika boten enggal pulih utawi normal kados biasanipun. Lajeng ngantos kapan musibah menika berakhir, sejatosipun urusan cepet utawi lamanipun tergantung kesadaran rakyat piyambak, tergantung sepinten anggenipun kesabaranipun anggenipun nindakan disiplin miderek aturan ingkang sampun dipun tetepaken dening pemerintah. Pramila saking menika sebagai warga negari ingkang lagi nandang prihatin samenika sampun sakmestinipun kita patuh dhateng sedaya aturan ingkang sampun dipun tetepaken dening pemerintah dhateng warganipun supados musibah ing negeri kita menika enggal sirna. Kejawi saking menika tumrap rakyat patuh dhateng peraturanipun penguasa ingkang boten namung bersifat himbauan ananging arupi perintah utawi larangan menika hukumipun wajib. Selama peraturan menika boten nerjang dhateng ajaran agama Islam. Menapa malih aturan menika demi kemaslahatan rakyat
Hal menika sesuai kalian ajaran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah kados ingkang dipun sebataken dening Imam Al-Mawardi sanesipun pakar fikih mazhab Syafi'i wonten ing kitab Al-Ahkamul Sultaniyah wonten setunggalipun hadis disebataken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika alal mar'i sam'u wa ta'ata fi ma ajabba kariha illa ayu maro bi ma'siyatillah wa in amira bi ma'siyatillah wala sam'a wala ta'a. Wajib tumrap umat Islam midanget lan taat maring penguasa ing apa wae kang den demeni utawa kang den sengiti. Kejaba yang dheweke diperintah nglakoni maksiat. Lamun dheweke diperintah nglakoni maksiat, mongko ora wajib ngrungu lan ora wajib manut. Hadis riwayat Bukhari, Muslim saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Para jamaah salat Idul Fitri ingkang dipunmuliakan Allah. Salajengipun ingkang kedah dipun imut-imut inggih punika bilih ingkang naminipun musibah niku mboten benten-bentenaken sasaran, saged ngengingi dhateng tiyang soleh, bahkan para wali uga saged kepatapan musibah ngantos manungsa ingkang tumindak dosa lan maksiat. Pejabat utawi rakyat enom tuwa sedaya saged ketapran musibah punika menawi kita saged sabar lan tetep ikhtiar insyaallah kita kalebet golonganipun tiang-tiang ingkang takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kagem tiang ingkang tansah istiqomah ing dalam ketakwaan, Allah Subhanahu wa taala sampun janji badhe paring solusi utawi jalan keluar saking karuwetan lan rezeki saking dalan ingkang boten kanyono-nyono. Kados dawuhipun Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Hingga artosipun sing sapa wonge takwa marang Allah, yakti Gusti Allah bakal paring solusi utawi dalan keluar saking karutan lan Allah bakal paring rezeki saking dalan kang ora kenyono-nyono. Mugi-mugi kita tansah pinaringan kesabaran lan saged ngadepi wabah pandemi punika, kita lan keluarga saha para sedherek dipun tebihna saking wabah Covid-19 punika kagem sedherek muslimin ingkang nandhang pacoban Covid-19 kita doaken mugi-mugi tansah dipun paringi kesabaran dan kesarasan, mugi-mugi wabah menika enggal dipun angkat dening Allah Subhanahu wa taala sehingga kondisi saged normal malih kados wingi. Ing dinten punika mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kanugrahan dhateng kita, kalepatan kita dipun ngapunten, ibadah kita selami bulan Ramadan dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladzina utul kitaba min qablikum ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Barakallahu lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.